Kula nuwun. Mas, enten kopi ireng mboten nggih, Mas? Jeng tumbas. Kula nuwun. Mas, enten nasi ramese mboten nggih? Badhe maem mriki, Mas. Niki nembe perjalanan jarak jauh, muter-muter kota, Mas. Jeng tumbas nasi rames kalih kopi. Enten mboten nggih, Mas? Niku artone mowol-mowol niku, Mas. Nek mboten, nek sarene amblek ngoten niku nek tak pendet artone njur pripun, Mas? Kula nuwun. Enten rindu, Mas, tangi. Bangun. Bangun, Mas. Badhe tumbas nasi rames. Bangun. Badhe tumbas maeman, Mas. Angsal napa mboten? Niki, Mas, tak sukani artos 300 cuma-cuma kersa. Lho, kok mendel mawon, berarti mboten kersa nggih. Mas, tumbas kopi hitam 1 juta. Tumbas nasi ramese 2 juta, Mas. Angsal napa mboten? Pripun, Mas? Angsal napa mboten? Ajeng tumbas maem 2 juta, kopi sak gelas 3 juta. Ampun akeh sarene, Mas. Rezekine ndak segede. Dakai tirakate, dakai meleke. Kersa rezekine kathah nggih. Nggih pun nek menawi mboten angsal tumbas maeme kula tak pados sanese rumiyin. Assalamualaikum. Selamat tidur. Selamat